duduk ya Pak ya. Hah? Esok awan. Ya. Yen liwat. Lah iki pancen lagune meh padha kabeh kok. Sing nembang anake karo mamae, sing ngendang bapake ayo. Ya. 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 Iya nak. Kayak apa? Yen liwat, ya. Yen liwat aku kelingan aku bakae biyen tak golek Wah. Ngene iki jan kaya keluarga sejahtera ya, Nok. Ya, sing lanang ngendang, sing wedok nyinden, anake ya iso nyinden, ya. Kok beda karo aku, kowe ngopo? Aku ki dalang